terlibat, jarang kepo tapi sering dapat info. Aku umur semuanya rong rapi, solusinya piye mbak ya? Yo gek piye carane, gek golek jodoh, endi sing cocok. Wong ki rasa pilih-pilih, yen pilih-pilih akhirnya pilih-pilih tebu. Hari ini urung madoni aku. Anu apa? Terima kasih sudah membantuku. Itu dualitas. Apa itu? Kudu enek sing disalahke, kudu enek sing dibenerke. Mengalir saja, nikmati jalani prosesnya. Oke, kowe kan endi we? Biasa wong burhal. Yo. Saya urung. Yo, 1. Minggiro enek. Enek ikan hiu. Siji. Muter perpido, Pri. Hah? Muter perpido. Muter. Wes lihat. Iya. Iya. Di Masih bersama Wiro Sableng. Andalane gitu loh. Dengan senang hati. Jarang terlibat tapi sering terlihat. Kebalik. Balani. Kata-kata. Jarang terlihat tapi sering terlibat. Jarang kepo tapi sering dapat info. Sebel. Ha. Action. Maksudmu piye nek? Bakso rong bungkus kok mangan kabeh iki. Pas menye lho mangan. Ndek. Oh, siap. Yo Mas Aki, guyu deh. Mana? Angkel? Dalam. Enak aku. Wes kirene ono. Lu dipno gini. Ini wong suka no. Gol, kabile. Oh ya siap. Siap bawa. Ora nek kambil bawa. Oh. Redam 1 menit. Oh, untung ora asat, Pri. Alam, tak 1 menit ya. Kenter kah? Kenter. Selas kenter. Yo wani. Wani, kau sudah wani. Ya kurang wani. Tak menit ya, dek ikut 1 menit. Iki cek patang 1 menit. Hah, aku arep ngekek saran di kowe, mbak-mbak sing omahe duwe so pindah ning kutha ya to. Kowe iki ya wis jauh wenengmu ki asline ya Jematun, Siti, Nurul, teko kutha mbok ganti Sally, lek gak ono Lukitsa, Alexa ya to. Beh, jan aku gomun karo kowe iki. Tapi ya puwah gak ketok duwe somu, Mbak. Mergone nyapa sekelowambimu nerawang ya to baweamu rupane wejo ketok ya to. Tak omong ya. Kowe lek pindah ning kutha iki mbok ya rada mbos titik. Sandal iki ya teplek kae aja sandal jawijit mbok ge ngalor ngidul. Tak omongno. Kowe ngene ya, Cah. Kowe lek pindah ning kutha iki mbok ya alah aja apa-apa mbok dudingi lho iso budrek kau ngerti. Gek golek omong bahasa Indonesia kok kadol-kadol kae. Jan heran. Wis kowe lek trahno ayem urip ning desa aja sok manyik kutha wae. Aku iki ora arep tekok karo kowe wong lanang-lanang sing senengane ngumbar janji ngono iki karepmu nyapa. Nek dadi wong lanang-lanang iki lek sekirane janjimu ora arep mbok tepati mbok rasekake ngomong. Rumangsa aku lek ngomong iki kaya telo lho. Akeh ngomong nyepeti gitu. Empuk pisan. Tak omongi, wong wedok iki ora sah tok janjeni. Buktekno. Wis senenganmu kok janji tapi ora tau mbok tepati. Aku heran kok karo kowe. Entar tak upruk jasmu karo botol. Tak omongi ya, wong wedok iki butuh kepastian, bukan kepalsuan karo janji-janji palsu. Aku arep tekon. Kenapa?
menurutmu iki beda keyakinan apa beda agama? Lah kok wae. Piye beda keyakinan karo agama piye to? Ora i beda lho wi. Beda piye to? Nek menurutku ya lek beda keyakinan kuwi aku yakin karo dheke. Tapi dheke malah yakin karo bojone. Oh, nek ya kowe sing gatel. Das, pitik, percakar, cumi, rurang. Terese, bismillah. Monggo cah ngam. Wong sewu ora tawa-tawa iki. Yen kluwen yo gek makmu dhewe, kowe kelametan, roh aku mati. Amit lho yo. Info cah, yen enek iwak celeng apa iwak slira ngono. Ayo dikicik bareng-bareng. Cocok jane. Enek-enek yen enek iwak tengu apa rengit ngono yo. Cocok. Mas, Napa? arep takon aku. Napa apa? Pasar kuwi karo wong liya. Gek terus. Gek jalan keluarnya piye iki? Bingung aku. Ilang. Ini tak bingung. Pasarmu karo wong liya ya. Semua itu pasti ada jalan keluar. Kalau jalannya sempit, udahin dikit. Trit. Orang wes, apa tuh? Orang pokok. Oh no. Tahe. Jadi pukul dijiku. Mbak, sama bengi gitik to, Mbak. Terus Kurang 20 ke masuk ditagih. Nemen ora, Mbak? nah saking kowe kuwi to. Oleh muli warondol-ondolmu. Lah wong gitik pasarane piro lah kok tok bayar kok tok kurangi 20 ya. Lah kok mending kowe golek gratisan kono apa demen bojone tanggane kono sisan sing genah padha-padha geleme. Iya, iya. Aku umur semene rong rapi, sulune piye, Mbak ya? Yo gek piye carane, gek golek jodoh, endi sing cocok. Wong ki rasa pilih-pilih, yen pilih-pilih akhire pilih-pilih tebu. Keblonyo awakmu kok. Cocoknya angel, Mbak. Raine ayu tapi kisarannya kurang marep. Kisarannya marem, raine kurang mendukung. Piye? Lah kowe iki trane yo angel golekmu, arep golek sing piye meneh. Nek golekmu piye? Nek seneng aku. Yo yen seneng aku kan ngene, sing gelem nampa apa eneke awake dhewe ya ta. Ngerti karo keluarga ya ta. Ngono ki lho, nampa apa eneke awakmu. Awakmu ra kerja ya kudu gelem nampa. Rada merongos iki no arep. Yo aja yen merongos. Aku yen tutik-tutik ngono ki gila aku. Jare nampa apa eneke merongos tak gelem. Aku tak tekon awakmu kuwi lho. Kowe ku lho wis sakmono tuamu, wis gerang kongkang, kowe ngerti ra gerang kongkang kuwi. Lah mbok yo gek golek bojo ngono. Ora gek kur telak-telek. Gek enek sing ngurus awakmu kuwi lho. Alah, ini ya. Yen jarene rapi ki buka dalan rezeki, nyapake wong pegalan. Lah iki saking wong pekok kabeh. Nah, kok to berarti